Nggih Mbak Inge. Aku jek gorong siap. Srowek kepengin MC iki jan. Aku gorong siap. Kalau kadung aku siap menakno jare ngene noto awak lah. ngono ta? Baru Lah piye balen ta? Ayo balen. dibaleni. Iya. Ya ayo. Kene. Manut. Ngono ya kenek. Kok kene ya? Ayo. Iya. Ji. Kok sik aku mang lali mikiran. Ngono ya kenek. Nggih monggo ning. Sih Mbak Inge, aku kudu guyu. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Sekompak ya Pak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ketinggalan kirang semangat. Sampai Mungkin Mbak nggih Inge. karipan ning. Nggih. Kan pinten-pinten dinten iki kan mersani BWJ main dimanapun Nggih. selalu ikut. Nggih, Apa maneh hadir. sak tumpekane kene ae cowidek wis mesti Nggih. nonton kuabe. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun sedaya ugi matur sembah nuwun kula aturaken kagem bapak-bapak panitia ugi ibu-ibu PKK sedaya ning nggih. Nggih Mbak Inge. Ngaturaken matur sembah nuwun Mbok bilih sampun paring pasugatan kagem sedaya kru Budi Wijaya. Nggih. Ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem sedaya masyarakat Randekan. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Nggih Ning. Nggih Mbak Ugi Inge. mboten supaya ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel Nggih, YouTube yang channel hadir pada YouTube. malam hari ini sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi mboten supaya ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Nggih. saking sabu seluruh Jawa Timur matur sembah Nggih, nuwun. matur sembah nuwun sedaya. Nggih, dalu menika niki didukung napa niki? Wijaya video Putranya Budi Wijaya. Operatore Mas Aan kali Mas Hendris. Wong bagus matur sembah nuwun. Langsung kemawon ning acara salajengipun. Nggih Mbak Inge. Acara salajengipun Bedayan Bedayan serba serbi. masih bersama duo Gak genah. Dan sepor tilot pati ajar momor kadekati ayo dulur padha meresani kabiro terang Budi Wijaya. Matur sembah nuwun. Laris. Laris. Nggih. Monggo langsung kemawon ning dipun aturi penampilan ingkang perdana. Ben kok saya tambah inget ilaku jek malik lho. Lali to. Nggih. Penampilan perdana akan saya tampilkan ning Bella Firmansyah dan ning Adis Bagaswari.
Di belakang Ning Bella akan saya tampilkan Ning Dias, Aprilia, dan Ning Kristianingsih. Manis wetone nganjuk manis wetone nganjuk sing ireng manis sesera pedhok arom manis wetone Jombang manis wetone Jombang ireng manis sambang arom manis wetone Diri manis weton Kediri sing ireng manis taramara ati. Pelantun tembang manis campur sari Ning Ani Wulandari, Ning Kiki Amelia, dan Ning Rani Asmara. Inilah dia penampilan Ning Rani Asmara, Ning Kiki Amelia, dan Ning Ani Wulandari. Mustika Tuban. Ganda seloas sak solae kirik wis mon tansah liwat ati kagayomyon selagane saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mau kalatiku dadi komeng mesemo setitik aku wis trimo kanggo tombo kangen kurino wengi tansah lewong atiku ra bisa lali. Ya, masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya sing duwe Gunung Cumpak sapa ning Nana Leho Semerbak Song dan Ning Nyantika Dimas Sari.
petok lailo sirama menyang Solo lele payung kondo pacen didrope pamatirpe yen apa materi foto yen ora kledowe iki sendiri jamu iki sendiri jamu anene badan jamu anene badan jamu bayane laka-laka asara liya-liya asara ore asara Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Marsha Aulia dan ning Rizky Tok. Maaf kameralat ning Marsha Aulia dan ning Yuni Suyanto. nyuling sore nyuling sulingane arek Jombang iso mikir sore mikir sing dipikir ra kelan sambang iso nakir sore nakir sing ditakir godhong kuloso iso mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa dan kali arep ngabrangkana owote tan kemati kula kemati ditimbang pada abote. Masih peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Rizky Tok dan ning Vikum Sukrisna dan ning Reni Suren. Dasar maplak maraati carek tawang diwiru-wiru atine bingung ora bisa turu baru dayang ya mas dayang ngolot ayo maplak sing maplak wong omah kendang tak japonane abot tenteng tak lakonane. Pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono.
Inilah Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Walang kecek mencelok nang tembok beberem maneh mencelok ning pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang dibumbu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang kinawi lakon kapal api kapal udara kapal silam bikin getiran bukan bermilih bukan saudara siang malam jadi pikiran. Pemain-pemain sinetron yang membuming di malam hari ini, jam-jam yang tertentu maksudnya. Sama mbaknya Ning Endang Sukentut, Ning Sartini dalam sinetron Misteri Ikan Duyung. Yung. Tenesu merah gendas luas sak soleh jroning nendra nang lendra yak sangalangkon dari mana datangnya lencang dari sawah turun ke geli dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati abang menang orang turun bunga sing ijo malih pucet meneh ora kloyoro sing duwe bojo ora natemu. Senior Budi Wijaya. 4 seniwati sekaligus. Ya. Siapa Mbak Inga? Ning Yayu Karmala, Ning Mary, Ning Irma Arifin, Dan Ning Okta Sudarmanto. Pengen gowo bule barange. Iki kok nang rasane kok nomarono biduren iki kok.
patut lamun ngelamun tanpa upama. Thank you Mister. Ndi? Aku bingung ket mau kok ngomong. Nggih. Selamat malam, good night. Perlu kami gatosan menika saking ado-ado kepingin delok ludruke Budi Wijaya. Niki sahabat dekate Abah Didik Purwanto. Ya. Yeah, of course. Iya, Mister, aku ambungan po, Mister. Heh? Lo apa sih? Aku diambung padha lanange kok ambung-ambungan. Thank you, Mister. Thank you. Terima kasih banyak. Terima kasih. Ya. Sampai bertemu lagi ya. Selamat datang di Indonesia di kampung Randegan. Tepuk tangan untuk warga Randegan. Didatangi bintang tamu dari Perancis. What's your name, Mister? Charles. Charles. Gitu. Charles sampai keres. Thank you, Mister. Iki ana bule kok lu ambek aku. Gak iso ngadeg rek. Loh, Mister, durung nyawer ter. Wah. Kandhanono. Waduh, aku diambung rugi rek. Sesarengan campur sarine Delewong, monggo Mas Jono. Nanti ditunggu ya. bagus sing anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem hatiku. Biyen ate janji tak ugemi ora bakal lali. Terus kelingan jroning ati sak bedahing bumi. Adong kaya ngene kepake piye jatine malah pirang ati manis pambukane kok pahit dipamuri
bagus sing tak ati mong tekamu bisa tantrame diku ora bakali mengetekaku bisa gawe aku kadung kaya ngene saiki piye karepe dirungake manis pambukane saiki dipapurine nganyake ambang mojiku uang bagus untuk bakal cerita saumurku gonmu lunga ora kandha-kandha. Puji Wijaya bareng-bareng THC Audio Seprene nggonku ngenteni janji prasetya tingati kadung tresno mring sliramu dong bagus ra eling dina lan waktu ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan sajen mantan sahaja aduh sama yen sliramu ra kelingan wong bagus saat hati copicer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayuku aku ora bakal mundur aku ora bakal melayu yen durung nyadeng sliramu ukuran tresno dudu bondo nanging lumite asmara dudu bondo nanging lumite asmara. Anak lanang Iwan gampang kiwa Mas Jono
Nggih. Kambang kiwa. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Budi Wijaya, PHJ Auto. Cintaku kepadamu, Warga Benjeng. Go. cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja, yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu,
matur sembah nuwun. Kutha Jombang arane Jawa Timur kathahe kutha disebut kutha beriman presiden nyata wis dadi nyatane kutha satria jenake pondake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Putih Wijaya iku lutruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tirta wisata yuga relani dinamika ya panjenake sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Neng Mariati, ije Mbak Inga. Lho lati wonge. Usahlah sudah acara bedayan serba serbi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda Karena Anda akan dihibur oleh pelawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak Roso. hadirin. Saya Neng Inge Wijaya Dan saya Neng Mariati Sudarto. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan atau perilaku yang kurang pantas di hati pemirsa, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.